Kediri wis pancen wis saka almarhumah Mega kae ngantu Niken Lintang Kairo. Ha iya. Iki Sekar Kirana. Lah saiki lho sing kaya jemblem iki lho sapa iki? Ha iya. Coba saiki anu Mas, Arum Bali Mas. Iki isoran joget cara Bali sithik ayo. Iki viral ketoke ning TikTok cah iki. Ayo nggih. Coba ya terake Arum Bali. Yuk. Diiringi cara Bali kleru kudune mentok-mentok iki mah. Kok mentok-mentok to? Lah pokokmu megal-megal ngono kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Pripun kabare sehat? Sehat ya sehat. Heeh. Sehat lahir batin, Nduk. Lek ra sehat ya ora tekan Gunung Botak to, Nduk. Nggih no. Nggih, jenengan ya sehat. Nggih, sehat kula. Nggih. Asmane sinten? Kimora. Sapa? Kimora. Kimora. Kim ki dhuwit ora wis ngarani. Dadi ora butuh dhuwit sampean kok bar iki. Nggih butuh kula. Wah iya, tunggale ya. Iya. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD? Nggih. Lah ora munggah ping pira, Nduk? Lah kula munggah kelas 4. 4 iki ya. Lha kok wis semono mblegendong ngono kelas 4. Ya nggih kula nggih kuwi gembrot. Iya, Nggih kula turutane Niken Salindri niki. turutan iki apa? Turunan nggih. Oh, turunan generasine ya. Nggih. Ah iya, mape. Daleme ngendi? Daleme niku Kediri, Gringging niku lho sing niku nggih. Oh ya niku. Oh bener. Sandinge sampah kuning to? Oh ngerti aku. Kok sanding sampah to, Pak? Mosok ngen mrene tempat sampahe ora. Enak ora? Enten. Lah iya bener ae. Gringging karo pasar ngendine pasar? Nggih, pasar Gringging. Oh uripmu ning pasar kono ya, Nduk? Mboten. Lah iya karo pasar ngendine ngetan ngulon ngalor ngidul. Kula teng pojok Bulusari. Pojok Bulusari. Nggih. Heeh. Wis Nduk suwe-suwe aku malah bingung dhewe, Nduk. Lah ya nggih kula nggih bingung ya. Ape, jenengan wis kondang lho sok nderek Pak Kangko bareng to? Nggih. Oh iya karo Pak Cahyo lagi pisan iki apa wis tau mbiyen? Nggih, tau teng Bulusari. Oh mbiyen kae. Nggih. Oh iya lali. Pas kelas 2. Sapa? Lho, kelas 2 kok sapa to, Pak? Sapa? Oh. Berarti ya udah karo 2 tahun yang lalu ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya, iya. Ngene ngene Pak Wo kae to. Nggih, Oh, Pak iya. Purwo niku. Pak Purwo, ya. Sampeyan arep nembang apa arep ngopo nggih? Nggih, kula nate nembang nggih. Nggih, badhe nembang nggih. Badhe nembang. Nggih. Kula badhe nembang kutut manggung mawon. Sing klasik sik kuwi engko nggih gara-gara. Sampeyan nang gara-gara ora? Nggih, nganti gara-gara. Liyane kutut manggung apa? Ya ini iki kutute sik kademen. Ayo. Nggih, kula ndherek ajar Bu Kesi Pangkur Semarangan mawon.
Bu Kesi sing ndi jajal? Niki Bu Kesi yang cantik niki. Oh iya, kaya roh ae. Nggih. Sapa favoritmu sapa? Sinden idolamu sapa? Nggih Bu Kesi niki. Oh, penek Bu Kesi terus Bu Kesi ora. Nggih Bu Kesi no. Heeh, Bu Kesi iki bojone sapa? Bojone Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Pak Dalang omahe ndi? Pak Dalang. Muni ora digowo ngono. Ayo. Ayo. Ya coba pengen ngerti ya pangkur Semarangan. Ayo, ning kok Bu Kesi. Nyun pangestu sik karo Bu Kesi. Ayo, izin sik. Bu, kula nderek ajar nggih. Iya, Nduk, putuku Cahayu Cimora. Kula namine Kimora nggih, boten Cimora. Sing bener Cimori. Bu Kesi yo ngawut ae ora. Iya, Nduk, Kimora. Nggih, nadane sak pinten? Ayo. Ya kok sik to, Nduk. Sik Bu Kesi areke takon karo sampean. Nggih. Kok sampean jenenge kok Cimora kaya Kimora. Kimora dan kaya jeneng Jepang to, Nduk. Nggih. Apa nek keturunan Jepang sampean? Nggih no. Oh. Bu Kesi ora ngerti to. Asline dudu Jepang, ning pancen blesteran. Dadi mbok iki Ambon, bapake kebok, anak-anak kluthuk iki lho. Iya. Alah iya ya Kimora. Nggih. Iya, Nduk. Tak pangestoni coba nembang pangkur Semarangan sok jeneng iso mumbul dhuwur kondang sak donya. Amin. Amin. Ayo, apa? Mingkar mingkuring kara Luar biasa lah iki, bocah iki elak tenan. Wajahe wis keibuan modele kaya. Ayo, ayo. Deh. Nih. hakarono karenan mardi Sing mangge ngene iki jempol apa tangan sing ndok diri sini. Niki. Tak kira jempol ora. Kok iso padha modele ora. Nggih. Dadak ngene-ngene ge ngopo? Mardi dadak ngene iki nyapa? nggih mboten napa-napa kula nggih gayane niku. Ora iya. Gayane. Bener. Heeh. Sidene Pak Cahyo ya enek sing gayane nginang-ngine ya enek. Mardi terus piye, Nduk? Siwi Apik. Ki lek nggen nada iki kuat, langsung we 200.000. nggih 1 juta mawon mboten napa-napa. Begitu jane sinden apa kotak amal? Oh nggih no kula kotak amal niki. Wah, iya wes. Kotak amal kula niki. Oh, weteng. Ayo, ayo. Awas. Alon-alon dulu. Pisan wong petuk, sesuk bengi pre ora sampean? Napa? Besok malam pre ora? Kalih kakake sampeyan. Besok bengi, malam Minggu. Napa? Malam Minggu buri. Malam Minggu ngguri. Heeh, nanti tanggapan ora? Mboten. Boten. Tenan yakin? Nggih. Ya wis ning omah aku yo prei yo, Nduk. Nggih, kula mangke tak njaluk nomor telpone Bu Kesi. Wah, iya, Engko vikolan ya karo Bu Kesi ya. Ngono kuwi. Engko karo Bu Kesi ben di SMS. Apik tenan iki, Nduk. Wah, jan wis luar biasa. Terus Nduk, ngene iki. Iki iso ora cengkoke Bu Kesi njajal? Ayo. Nggih, kula coba nggih. Ning jari aja dicicing-cicing ning ngono to. Ayo. Nggih, kula melorot niku.
Ayo. Nggih, kula tak nembang. Iya iya iya. Lah, sik upamane dicontoni Bu Kesi terus sampe nerokne gelem ora? Nggih. 300 lek gelem. Lah iso. Oke, siap. Aku susu wedi to nduk karo awakmu. Susu kaya susana kecil ayo. Nggih, contohno. Ibu Kesi contone Bu Kesi ngene iki, ayo. Ya ya, dimirengke nduk ya. Kula kali lenggah. Ora apa-apa ngadeg ora apa-apa nduk Cahayu. Aja lungguh nduk. Mboten sopan li. Wah, ngerti lho, sopan santun. Masya Allah pintere. Ya, lek pengen sopan aja lungguh, nglemah. Ayo. Ayo. Wes nduk iki kena nggih bunci golek duit. Dadi sinden kuwi tucuk timbangane derep nduk tenan. Nggih. Wis paham korong? Nggih, bareng sampean. Wah, bareng berarti ya 150 edeng ayo. Lha kula niki piye wangi? Ayo. Sing kaya Bu Kesi iki mau diterokke sing anu oktave nadane diunggahke rong wilah ngono ya. Coba madhep rono madhep rono. Lah kula mboten niku lho. Sik sankas ya dimirenge. Sampeyan mesti iso, mergo sing tahap pertama mau wis iso. Garek medune sithik ngono ya, Nduk. Engko mesti iso. Pisan kas tak contoni ya. Semak sik. Sedikit aja. Apa? Sedikit aja, maksudnya mboten kabeh. Beblasan to? Nggih. Oh, dikit-dikit. Ya, coba. Nah, coba. Ya, sok 13 ke kuwi ya disinaoni ning omah sing wae kuwi. Kula rungokne nggih. Ya engko lek kondang laris aja lali karo Bu Kesi ya, Nduk. Iya, nggih. Biasane lek aku duwe anak atau duwe murid nek kondang terus lali karo Bu Kesi. Mare kuwi. Ayo. Kok nyawang aku nyapa? Nggih, sampean ganteng kok. Nduk. Cimora. Nggih. Kimora. Sampeyan kok wis ngerti Pak Cahya lek ganteng. Engko lek Pak Cahya mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk. Tenan, Nduk. Masa jajan delok. Sampeyan ya preso lek Pak Cahya ki ganteng, lek Pak Cahya ora ganteng Bu Kesi ya ora gandrung lho, Nduk. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sak untu kabeh. Ayo nggih. Terus Nduk, bacotne ndak? Eman-eman. Sinup sikola serak nyaput. Cuh. Nggih, baleni nggih. Nggih. Sinup Karto mere Kratarto. Wes. Iso oling ngono ya modele. Nggih lho. Iya, nggih. Ngilmu
jan kelas 4 SD wis kaya ngono. Anake Pak Cahyo kelas 4 ya nolongi dhuwit ae. Lah ya nduk. Terus nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ngene ora isin ya nduk ya. Nggih Mas niku kok iso. Nggih, niki kula belajare niki teng YouTube kula ngrungokne Bu Nesi. Bu Nesi. Kula ganti kula sing salah. Oh, iya. Bu Kesi niki sing jek nom-nom kae sing gawe klambi pink. Terus langgame Mas niku. Yo bokongmu ojo kedep nih rono ngene penonton ngono iki. Oh iya, aja dipleroki ta. Oh iya, klambine apa pas kowe? Pink. Lah pas kuwi duweni yo pink tok kowe. Iya. Iya terus. Agama gemeng agama gemeng hati Luar biasa. Ki murah elo. Niki langgame niku lewung mawon. Oleh wong. Nggih. Oh iya nek dijogeti lho ya. Nggih, kula jogeti. Tenang ya Pak Dalang. Tapi lak kula jogete suweser disangoni nggih. Oh beres. Ayo aja kuwatir. Ayo. Pokoke sing seser ya gulung-gulung tekan nggen suketan kono lho ya. Nggih. Ayo ta, Mas Bontot dipinangkani adikmu Mas iki. Iya. Iya terah kurungan ayo. Ayo. Lewung oleh sapa iki? Kimura. Ya, yuk. Nduk, wah bocah iki. Nggih, matur suwun kula sampun diparingi arta. Kowe engko rono goleki asmane Ibu Nyamiati, ibu demo. Genah disangone luwih akeh. Ayo. Oh nggih. Lah kuwi lho. Matur suwun nggih, Bu. Budhe. Kesarene Bu tak parani mawon. Nah iya. Matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Selalu nggih. Nggih, mugi-mugi niku apa niku? Kula nggih matur nuwun nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Dua niku sehat. Aja Mbah Duane ku. Mbah napa? Budhe Nyamiati. Animati. Nyamiati. Nyamiati. Nggih, dipun paringi sehat. Dipun paringi sehat. Kalian Bapak Panitia. Kalian Bapak Panitia. Ya, ngono. Kalau Nggih, kula tambah neh ditambahi. pancing langsung. Oh, matur nuwun. Napa niki? Gubuk Asmara? Nggih. Waduh, udah linggih kaya wis paham ya Dek. Niki dikei 100 niki. Terus? Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya diaturi kok ngono. Ya Nggih. tambahi ya. Ditambahi. Aku janji. Oh, nggih matur. Wow. Nggih, lucu men to. Weh,
Tak oprok ngono. Dalang lucu-lucu ora. Dia lucu kaya ora kae jeneng golek dhuwit ya sampeyan. ngene iki ora. Nggih, mugi-mugi lancar, sehat selalu. Amin ya. Amin ya rabbal amin ora. Mugi-mugi jope wakeh, kula aja lali ditanggam nggih. Pancen kudu ngono, Nduk. Ayo. Nggih, matur suwun. Niki dikeki napa mboten? Nya, 200 to janjiku mau. Nggih. Ayo, iki nya. Iki pira? 100. Wis ngerti ta? Iki pira? 100. 100 karo 100? 200. Ya, 200. Loh, niku mek gambari tok Pak Dalang. Ngerti duitnya. Ah, nggih, Mak. Nah, iya. Nggih, kula diguyoni napa tenanan iki? Iya, tenanan koyo iki. Oh, nggih matur suwun Pak Nggih, Dalang. sami-sami. Ya wis lumayan. Aja dikekne karo mbokmu lho ya. Enggak, nggih sen. Nyanti. Iya, nggih. Ah, nganti apa, Nduk, engko, Nduk? Lancep kayon. Hah? Goro-goro. Oh iya nggih ya, matur nuwun Pak. Generasi Kediri memang sangat luar biasa. Ayo pilih suci ya.